Jadi meskipun Allah iku iso nyepuro, tak baleni ya, Allah iku iso nyepuro. Tapi faktanya Allah wis ngancam siapapun sing zina kudu disiksa, siapapun sing maling kudu disiksa. Itu implementasi ancaman itu harus pernah terjadi, meskipun tidak harus kepada semuanya. Tak baleni ya. Allah kan kadung ngancam. Ya ulang lagi, Allah kan kadung ngancam. Nak wong zina mesti lahum fid dunya khizyun, mesti ana inane. Maling ya ana inane, tukang bodoni ya ana inane. Iku Allah wajib mengimplementasikan itu tapi tidak harus ke semua. Nggo nuruti nak ancamane bener-bener dilaksanakan. Paham ya? Ancamane bener-bener kayak ngene misal. Wong nak radus mesti gatel. Lah misale mulai Nabi Adam nganti kiamat wong radus ora tau gatel, kan ancaman itu salah. Paham ya? Tapi nak pernah ada 100 orang atau 1000 orang radus gatel, ancaman itu nyata. Karena Allah berkali-kali ngancam pelaku dosa besar untuk disiksa, maka harus ada sebagian sing jadi korban percontohan. Wijine wa wajibun ta'dzibu ba'din sing irtakaba kabiratan. Bismillahirrahmanirrahim. Imanuna bi haudi khairir rusli. Imanuna ta iman kita bi haudi khairir rusli kelawan telagane api-api rusul iku khatmun iku wajib. Kita wajib iman nak Kanjeng Nabi gadah al haudul akbar napa? Al haudul akbar. Wa inna a'tainakal kautsar. Imanuna ta iman kita bi haudi khairir rusli iku khatmun iku wajib. Kama kodine perkara kaja akan teman-teman teko apa mana ing kita fin naqli ing dalam riwayat. Ya nalu merkole surban ing ngombe min husanging khaut sapa aqwamun pira-pira kaum. Ya nalu merkole surban ing ngombe min husanging khaut sapa aqwamun pira-pira kaum. Wafau kang nuhoni sapa para kaum bi ahdihim kelan perjanjiane kaum. Orang-orang yang komitmen imannya dipenuhi ya, orang-orang yang komitmen imannya dipenuhi sok ben iso ngombe al khaudul akbari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tapi wakul lan ngucap sira yuzadu den tolak sapa man wong tauhid kang lacut sapa man. Tapi orang-orang yang tidak komitmen dengan imannya nanti kalau ingin minum ditolak yuzadu man tauhid. Wa wajibulan wajib apa syafaatul musafai. Mesti wajib teng mriki mesti terjadi. Wa wajibunan wajib apa syafaatul musafi'i, syafaate Kanjeng Nabi sing diparingi hak syafaat. Rupane Muhammadin rupane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syafaate Kanjeng Nabi muqaddaman dadi syafaat sing didhisikno. La tamna aja nyegah sira. Wa ghairuhu min muttadul akhyari. Wa ghairuhu teliyane Kanjeng Nabi min murtadul akhyari saking wong-wong pilihan sing diridani Allah. Min murtadul akhyari saking wong-wong pilihan sing diridani Allah iku yasfa. Iku ya nyafaati sapa ghairuhu. Asline yasfa'u. Terus nak darurat nazam dadi napa? Yasfa. Iku yasfa'u iso nyafaati sapa khair. Liyane Kanjeng Nabi orang-orang pilihan juga iso nyafaati. Kama dene perkara kajakan teman-teman teko pemafil akhbar ing dalam pira-pira hadis. Ijaizun krana oleh apa ghufranu ghairil kufri apa nyepura liyane kafir. Ya bagaimanapun selain dosa kafir bisa disepuro. Falanu kafir mongko ora ngafirno kita mukminan ing mukmin bil wisri sebab nglakoni dosa. Jadi ciri khas madzhab ahli sunnah wal jamaah apa? Orang tidak menjadi kafir hanya karena melakukan dosa besar. Itu jenis lam kafir mukminan bil wisri. Terus madzhab ahli sunnah malih wa may yamut wa lam yatub min dzambihi fa amruhu mufawwadun li rabbih. Jadi kira usah intervensi pangeran, nek ora paham ya keben wis wae mufawwadun li rabbih. Wa man tisabane wong yamut mateni sapa man. Wa man tisabane wong yamut mati sapa man. Ana wong ngombe narkoba mati, ana wong ngombe oplosan mati. Kamu ndak usah meyakini dia ahli neraka atau ahli swarga, semua ben urusane pangeran. Kowe ora pangeran kok ribet. Ben mati ya ben apa? Mati. Wa man tisabane wong yamut mati sapa man walam yatub lan ora tobat sapa man min dzambihi. Orang mati kemudian orang sempat tobat ya mau misalnya ngombe oplosan langsung mati. Fa amruhu mongko utawi urusane man mufawwadun den serana li rabbi marang pangerane man wis ben pangeran cek disepuro cek ora. Wa wajibun lan wajib ta'dzibu ba'din. Apa nyiksa sebagiane wong irtakaba kang nglakoni sapa man kabirotan ing dosa gedhe. Dadi meskipun Allah iku iso nyepuro, tak baleni ya, Allah iku iso nyepuro. Tapi faktanya Allah wis ngancam siapapun sing zina kudu disiksa, siapapun sing maling kudu disiksa. Itu implementasi ancaman itu harus pernah terjadi, meskipun tidak harus kepada semuanya.
Tak baleni ya. Allah kan kadung ngancam. Ya ulang lagi, Allah kan kadung ngancam. Nak wong zina mesti lahum fid dunya khizyun, mesti ana inane. Maling ya ana inane, tukang bodoni ya ana inane. Iku Allah wajib mengimplementasikan itu tapi tidak harus ke semua. Nggo nuruti nak ancamane bener-bener dilaksanakan. Paham ya? Ancamane bener-bener kayak ngene lho misal. Wong nak radus mesti gatel. Lah misale mulai Nabi Adam nganti kiamat wong radus ora tau gatel, kan ancaman itu salah. Paham ya? Tapi nak pernah ada 100 orang atau 1000 orang radus gatel, dan ancaman itu nyata. Karena Allah berkali-kali ngancam pelaku dosa besar untuk disiksa, maka harus ada sebagian sing jadi korban percontohan. Wijine wa wajibun ta'dzibu ba'din sing irtakaba kabiratan. Paham ya? Cara agamane iku nggo implementasi perwujudan sangka bahwa ancaman itu faktual. Paham ya? Tapi Allah tidak harus menyiksa semuanya. Piye-piye Allah ya falu ma yasa. Boleh pada yang lain menerapkan maghfirahnya, apa? Boleh pada yang lain menerapkan maghfirahnya. Paham ya? Dadi walhasil Allah iku zat sing karena kadung ngancam, ya saya ulang lagi kadung ngancam kudu ana sing kena adab, nggih kudu ana sing kena adab senajan to sebagian ben ancamane ora dianggap main. Tapi kok jodarani wajib diancam semua, wajib kena siksa semua ya jangan piye-piye Allah dhe hak maghfirah mengampuni jenenge apa wajibun ta'dzibu ba'dinir takab kabiratan. Ya kowe donga ae muga-muga sing go percontohan ra kowe ngono tok iso tepak-tepakan apa? Tepak-tepakan. Semal khulud iki cara mazhab ahli sunnah sing alaihi al-maturidiyah. Tapi cara kula nggih masuk akal. Kan enggak kebayang kan kalau sebuah ancaman kemudian enggak pernah terjadi sama sekali. Wis kaya kowe misalnya ngancam anakmu atau muridmu, pokoknya kena arah sekolah, misalnya ora tak kei uang jajan. Sebetulnya semua ancaman bertahun-tahun enggak pernah dipraktekkan kan terus dadine main-main. Mbok sedina rong dina ancaman itu harus dipraktekkan. Apa? Kudu dipraktekkan. Iki jenenge apa? Wa wajibun ta'dzibu ba'dinir takab kabiratan. Sumal khuludu mongkono lail mongko utawi langgeng ning neraka iku mustanabun didohno. Piye-piye dekne mukmin, maka tetap terbebas saka status abadi ning neraka. Piye-piye mukmin. Omene tau ngaji, tau ngapal Al-Qur'an malah larang-larang ning neraka selawase. Mukmin tok wis dadekno ra selawase, omene tau ngaji. Wasif lan nyifatono sira syahidal harbi ing syahid perang, mbok sifati bil hayati lan urip. Wariskuhu kowe kudu berkeyakinan nak wong mati perang iku statusé masih hidup. La wariskuhu te rezekine syahidul harbi kumin mustahil jannati saking barang-barang swarga sing nyenengno. Pun titik. Wariskuhu te rezeki indal qaumi mungguhe kaum sing muktabar yaiku ahli sunnah wal jamaah iku ma perkara untufia kang den alam manfaat apa bihima. Dadi cara boten nasak, boten nadzuman niku ma iku perkara untu fi akang den alap manfaat apa bihi ma wakila lan didhawono ngene la ora kok ngono bal ma bali uti rezeki ku perkara mulika kang den miliki apa ma. Dadi jenenge rezeki ya barang sing nyatane manfaat kanggo kowe. Misale kowe duwe pelem. Wah, pas mateng dicolong wong, berarti rezekine sing nyolong. Kowe mau duwe miliki tok. Pelem itu milik kamu, tapi rezekine sing nyolong. Paham ya? Wa mattu bi'alan ora denut apa hadal kaul. Kaul yang mengatakan rezeki itu sesuatu yang dimiliki itu ora dinut. Mergo kadang memiliki tapi tidak manfaat no. Ya, kowe dipelem jebule dicolong wong. Berarti kamu punya tapi tidak mengambil manfaatnya. Lah hindaran rezeki ku mabihi untufi'a. Farzuku mongko ngreseni sapa Allah wal halala ing barang halal fa'lam mongko ngerti sira. Wa yarzuqu lan ngreseni sapa wa al makruha ing makruh wal muharrama lan sing diharamno. Dadi sawu kowe diwet pelem utawa didegan dicolong wong ya wis rezekine malinge. Paham nggih? Karena barang haram ya iso diarani rezeki. Lah sing duwe ya tetep duwe wae tapi tetep ora di rezeki kan? Karena mesti diarani rezeki apa ma bihin tufi apa? Mambil. Mulane maling ora tau konangan ya rezekine akeh berarti. Cuma ya haram kabeh apa? Kan jelas fayar zuku wahul halala fa'lama wa yarzukul makruha wal muharramat iku makruha mestine napa makruha ganti fayar zuku wahul halala fa'lama wa yarzukul makruha wal muharramat. Saiki bakas mergawe fil iktisabi tetep ing dalem mergawe wa tawakkul lan ing dalem tawakal. Apike wong mergawe ta tawakal ukhtulifat den perdebatno apa ayul khairi minhuma.
diperdebatkan apike wong mergawe tatawakal. La warajihu te sing rojeh kaul sing unjuk at-tafsil iku diperinci. Hasba ma'rifas kirane den kinawari apa tafsil. Wis ora usah takok, engko kowe roh dhewe. Nek kowe kiai alim terus wali tawakal ya rezekimu teko. Gak wali tawakal lah bangkrut apa? Bangkrut darani wis keliru wis pokoke. Soale ngoco awakmu dhewe-dhewe apa? Tafsil gak meneh ngoco, tafsil gak meneh apa? Ngoco. Wah angel temen lan nerang to. Wa indana syai'u huwal mawjud. Wa indana lan iku mungguhe kita ahli sunnah. Asyai'u te kang aran syai'u wa ya syai'u wal mawjudu barang sing mawjud. Dadi anggar barang mawjud iso darani syai'. Mulane Allah menamakan dirinya kadang syai'. Kaya kul ayu syai'in akbaru syahadah qulillah. Dadi butuhe iku anggar barang mawjud iku iso darani syai'. Syai' iku ya barang mawjud. Mulane Allah kadang istilahno dirine apa? Syai' dengan makna mawjud. Meskipun dalam istilah tidak boleh kamu katakan misalnya gini, a'budu syai'an a'ni Allah ya ora oleh. Kita harus nunggu konteksnya yang tepat. Paham ya? Min haitsu inna wa mawjudun yuqalu innahu syai'un, tapi wala yuqalu masalan na'budu syai'an. Iku soal yaitu etika napa? Etika, tapi asal barang mawjud iso darani syai'. Wa indana syai'u huwal mawjudun. Nah, kenapa ini penting? Pentingnya begini. Karena nanti mawjud itu tidak ada namanya. Kalau kita mau tidak mau harus ngasih nama. Piye-piye mawjud itu sifat nafsani. Napa sifat nafsani? Mulane wujud, idam, bako, wujud darani sifat nafsaniyah. Tapi dikatakan sifat itu tasamuh. Tasamuh itu digawe gampang. Kenapa demikian? Sing darani sifat itu kan sesuatu sing nemplek ning mausuf. Sementara mawjud itu ainul mausuf. Paham? Kita kan gak iso nifati. Aku mau didolani Zaid. Sifatnya Zaid piye wujud, kan dagelan kan? Ya nyebut Zaid itu berarti Zaid wujud. Tapi gampangane ngomong Allah itu dhe sifat wujud. Tapi hakikate kan wujud itu gak sifat. Namanya darani tasamuh. Gampange ngomong napa? Gampange ngomong darani sifat. Paham ya? Dadi lah kudu mbok arani sek. Kenapa harus dikatakan sek? Karena ben kepikiran muni langit bumi diciptakan oleh Allah. Paling ndak kowe berpikir piye? Langit bumi sing maujud kudu disebabkan oleh hal sing maujud. Lah maujud iki jenenge Allah. Nah berhubung maujud pencipta berstatus super, lha iku diarani wajibul wujud atau kausa prima atau apa lah dalam bahasa-bahasa modern. Nah kita ada kepentingan niku. Napa ada kepentingan ben hadhil maujudat ya khalaqahal maujudu apa? Hadhil maujudat ben khalaqahal maujudu. Kowe aja kaya wong ateis, wong ateis iku gendeng. Wong hadil maujudat khalaqahal adam kan terus aneh maujudat sing sakmene iki mulai bumi langit Mars galaksi kabeh diciptakan oleh ketiadaan padahal wal adamu la yu'atsiru syai'an wala yakhluqu syai'an jenenge adam iku gak iso duwe efek wong jenenge wae adam. Mane apa nak nyindir piye amkhuliku min ghairi syai'in mosok barang sing wujud dimulai dari yang tidak maujud. Berarti gentihe kalimatnya am khuliqu min ghairi maujudin apa? Am khuliqu min ghairi maujudin. Mergo wa indana syai'u huwal maujudu. Ya paham ya dadi mane nandingi mane wong alim serang ora iso. Kowe khusyuk sundul langit itu tetep ra iso iman kaya aku. Perkarane khusyuk ya khusyuk wae, nek iman nganggo akal. Akal luwih kuat nak wonge ahlul Quran mergo dipandu Quran. Tapi Quran sing dipandu ulama ya mau. Am khuliqu min ghairi syai'in wa syai'una maknahu al maujud berarti am khuliqu min ghairi maujudin. Mosok alam raya sing maujud kemudian digawe oleh hal yang tidak wujud. Niku gak ketemu akal. Ane wa indana syai'u huwal maujudu wa sabitun fil kharijil mausud. Wa sabitun te barang kang tetep fil khariji dalam fakta iku al maujudu jenenge barang maujud. La wujudu syai'in te wujude perkara ya ainuhu ainus syai'. Ya mau jaa zaidun. Zaid sapa kang Zaid sifatnya wujud ya ora usah ngono wujudu syai'in ainuhu kemuni jaa zaidun berarti jaa maujudun apa jaa zaidun berarti kemuni jaa maujudun wal jaharu te jauhar te muti wal jawaru te jawar al fardu kang fardu jawarul fardu kaya sistem atom atau partikel atom ya tetap hadisun barang anyar teko apapun sesuatu gak iso dibagi andekan nyata dalam fakta iku pun asal liyane Allah jenenge hadis. Indana mungguh kita la ingkaro ra iso den ingkari apa annal fardha iku hadisun. Sumadzunufu mongkono kita pira-pira dosa indana mungguh kita kismane ana rong bagian siji sakhiratun dosa cilik kabiratun lan dosa gedhe.
Lawasani te sing kedua rupane dosa gedhe minhu sanging sani almata bute tobat wajibun wajib fil hali ing dalam langsung. Kena nglakoni dosa gedhe tobaté kudu langsung. Termasuk dosa gedhe kodok subuh rumangsamu. Walanti kodok lan ora ana batal mujud yaut lamun nerantara bojo dosa gedhe kodok ya dosa gedhe. Sakjane ana dosa gedhe cara hafal Quran tenan. Sing ngrasani kuwi dosa gedhe. Ngrasani wong hafal Quran dosa gedhe. Berhubung rapati hafal dadine cilik, paham. Terus ngrasani ulama itu dosa gedhe. Berhubung ra ulama ya rapati dosa gedhe. Salam dhewe, wah. Walanti qadha. Sing repot wani bojo iku asline dosa gedhe, maksudnya bojo sing bener, paham ya? Berhubung ra bener, gak sido dosa gedhe. Mane ra usah dadi wong bener nemen-nemen sakake sing ngrasani, napa? Sakake sing ngrasani. Mari apa? Dosa gedhe. Walanti kodolan ora ana batal mujud ya ut lamun bali sapa wong li hari maring saknalika. Maksudnya Allah proporsional. Dadi iki bareng ngakoni dosa gedhe tobatem tenanan. Iku tobatem mesti ditampa. Soal kok dosa meneh ya hitungane meneh. Ora kok Allah ngait ngentos sing wis kliwat sing bar ya ben bar. Engko pasale anyar meneh. Wah, pasan. Lakin yudadi tetapi ini nganyarno sapa wong tobatan ing tobat lima maring perkara iktarofa kang wis nglakoni sapa wong. Tapi nek bar dosa yang tobat neh. Engko dosane ya tobat neh. Kok kowe kan gak iso konsisten. Wis ya mau bengi nangis istighfar wis. Robabon katut meneh istighfar meneh wis. Bar ngrasani kancane tanggane astagfirullah kok ngrasani dosa. Sesuk ngrasani neh. Tobat meneh ngrasani neh. Wis ngono wis. Jenenge ora bakat wali dadi apa ya? Dosa kok kebutuhan apa? Amit-amit tenan. Wong nak ra wali kebutuhan ora makan pokok sembako lho dol jenenge kebutuhan. Ngrasani kok kowe tak gaji, gak ngrasani wong 2 minggu tak gaji. 2 minggu 2 dina ya 2 dina. Pemene ibu-ibu tambah ra iso. Wis ra iso. Mulane keliru negara mau nyumbang sembako. Jane nyumbang ngrasani. Mosok kebutuhan masyarakat Indonesia termasuk apa? Ngrasani. Kok pejabat yang ngono. Wah, Indonesia harus disumbang sembako. Kalau ndak mereka enggak cukup. Kenapa Indonesia kok miskin? Mari mereka ndak pekerja keras ya pejabat yo ngrasani. Kok rakyatnya yang ngrasani? Harusnya kalau di lockdown dicukupi. Nglodok tok gak nyukupi piye to karepe pejabat. Dadi pejabat yang ngrasani rakyatnya yang ngrasani pejabat. Iku jenis sembako, termasuk kebutuhan pokok. Dadi ngrasani iku kanggo wong ra saleh kok. Kebutuhan pokok. Lucu kan? Kebutuhan pokok ya sembako iku aneh-aneh. Ngrasani kok kebutuhan apa? Pokok. Bojo ngono, bojomu lu culno, nek gak ngrasani kowe mek tangga-tangga ora mungkin. Kowe anggere kakuati yo ngrasani mek kancamu, bojo kuwi amit-amit. Ya Allah, yo nak nyukupi bojo nganggo sembako, yo aja nganggo apa? Ngrasani. Tapi ora ngrasani yo do ngelu tenan. Aduh. Wa fil qabuli ing dalem ketampane tobat ra'yum te pendapat ulama qad ikhtalafa teman-teman beda apa ra'yu. Soal tobat itu mesti ditampa ta ora ulama debat. Rata-rata darane mesti ditampa. Mergo Allah wis kadung janji nek wong tobat mesti ditampa. Dadi ya ditampa. Engko dosane ya ana hitungane meneh. Paham ya? Tapi ana ulama darane wajib ditampa. Alasannya apa? Karena Allah kalau sudah janji enggak pernah ingkar janji. Padahal Allah wis janji nek tobat tenanan mesti ditampa. Nah, masalahnya pada Anda kecelok tenanan ta ora? Napa? Kecelok tenanan ta ora? Wa hifdzu dinen utawi jaga agama sumanafsin jaga jiwamu, malin jaga donyamu, nasabin jaga nasabmu iki nadoman. Maknane anut kula mon. Wa hifdzu dinen utawi jaga agama, sumanafsin hifdzu nafsin jaga nyawamu. Nyawamu mesti tok lho jaga. Malin jaga donyamu, nek di donya ya jaga. Nasabin jaga nasabmu, nek di bapak mbok ya apa Allah. Ya piye masuk bapakmu ra jelas layu tetep barokah bapakmu kowe di bapak ora anak zina. Aku kecewa kesanae Karmin, gagah di bapak. Nek lahir ra di bapak, lahirin terminal ra di bapak, bingung bocah kok. Lumayan gagah di apa? Bapak, bocah kok ora tau bangga mek bapak ya. Rumangsamu ketok sira bangga mek bapakmu, bapakmu ya ora bangga mek kowe. Malah panjang to. Kowe kudu bangga wis Karmin bapakku gagah di bapak. Anakmu ya bapakmu ya gagah, aku di anak wis goblok lah bangga. Nek aku ra di anak malah gabuk, malah susah. Kuadane anak goblok ora tau munggah, gagah duwe anak. Wah, ora gabung. Anak yo bangga duwe bapak. Paling gak kena nggo jupuk rapot. Gak penting sempurna ya apa? Gak penting. Nang donya ben sempurna. Sing wajib sempurna namung Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ora nabi kok kepen apa? Sempurna. Bapak asal bapak, prestasi yo asal urip ngene kok ribet. Kok sing wajib sempurna namung para nabi.
Sak ngisore iku para ulama, para wali. Wis nek ora kelompok iku wis ben sak urip-uripe wae, urip-uripe. Ribet ae iku seneng. Engko karuan wong biasa kepen sempurna, blok goblok. Aneh-aneh. Kepengin tok wis menyiksa wae. Wa miswa. Engko lek kecelok wong alim ora diselera kok. Kowe sing goblok diselera. Aneh-aneh. Wa mislu atis padane kabeh aklon yo jaga akalmu lho wis pas-pasan dijogo nganti stres ala ribet. Nak jadab ora apa-apa, nek edan ribet kan dijogo apa akalu wae turu ya turu, paham ya? Terus sesuai urip ya urip, wae bungok-bungok penting jaga akal apa? Jaga akal. Bang ngempet malah ribet. Wae Ridwan jaga harga diri, ora iku ora penting wis ra harga diri dijogo apane. Ambiyung. Wah aku iku harga diri. Wong goblok utang akeh iku seradi harga diri. Wong roh sing nagih mlayu harga diri piye? Serasa dijogo wis bar apa? Wis bar anggape ceritane wis selesai. La wa khifdudin summa nafsin iku kot wajib teman-teman wajib wa khifdudin. Dadi jaga agama, jaga jiwa, jaga donya nak duwe iku kabeh wajib. Oh, wajib ya wajib wae. Ora usah wajib harus dijaga lho nek ana sing dijaga. Waman tisapane wong limaklumin maring barang sing dingerteni daruratan klan pasti iku kok jahada. Mestine iku waman tisapane wong jahada kula waca nasare. Waman tisapane wong jahada iku ingkar sapa man limaklumin maring barang sing maklum daruratan klan mesti. Sesuatu yang sudah harusnya diketahui, kaya wajib salat iku sesuatu yang sudah harus diketahui. Jadi maklumun minaddin bid darurat. Min dini nasang agama kita iku yuk talu den pateni sapa man. Kufron hale berstatus kafir, laisa ora ana apa qatlu iku haddan berstatus had. Laisa ora ana apa qatlu iku haddan berstatus had. Jadi ada orang mengingkari sesuatu sing maklumun minad-dini bid darurat, itu kalau dia mati statusnya mati kafir. Misalnya ana wong kok mati dalam keadaan nganggep zina iku halal. Ana wong mati dalam keadaan meyakini salat ku gak wajib, maka matinya dia berstatus kufron. Kecuali kalau dia ditanya, sholat wajib atau ora? Ya wajib. Kowe ora tau sholat, aras-arasen. Ini masih fasik, apa? Karena tidak merubah hukumnya Allah. Tapi nak darani sholat ra wajib, zina halal, itu jenenge ngrubah hukumnya Allah. Tapi nak ana wong zina tapi yakin haram, iku mok fasik. Tapi ndekne ora ngrubah hukumnya Allah. Beda kan? Ngrubah hukumnya Allah mbek gak nglakoni iku beda. Kowe mangkel di misale ya. Misale contoh gampang ini analogi ini. Kowe iku raja utawa pemimpin, terus rakyat mbok celuk, "Cung iki jenenge banyu." Ya manfaate diombe. Tak baleni iki cung jenenge banyu, manfaate diminum. Terus rakyat muni ngene, "Mboten Pak Raja, iku jenenge geni." Mangkel to ora? Karena ini ngerubah inti status, apa? Wah iku bener-bener. Tapi nak mbok arani, "Nggih Pak Raja, iku jenenge banyu." Tapi kula mboten purun ngombe. Ya itu hanya mengabaikan manfaatnya banyu, tapi dekne tetep darani banyu. Nah padha Allah darani salat iku wajib. Jebule ana wong darani gak wajib. Itu merubah status bil kulliyah, merubah status tapi kalau dia sekedar gak salat tapi yakin iku salat iku wajib, iku namanya hanya balelo apa? Balelo. Beda kan? Sale orang Indonesia ketemu Pak Jokowi, "Ke wong di Amerika, Pak?" Lah terus piye? Lah kok manggon Indonesia? Aku pokoke wong Amerika, KTP ku Amerika. Kan mangkel wong kan ngrubah status. Tapi nak muni takok, "Kowe wong di wong Indonesia?" Wong Indonesia, Pak. Presidene sapa? Jenengan. Lah kok ora nurut aku? Wah, aku iku mulai lahir iku modele ra nurutan, Pak. Wah, iku mau fasek tok, apa? Fasek tok. Ya misalnya kowe ketemu tanggamu, kowe roh nak aku kiai ngertos, Pak. Lah kok ora nurut aku? Mun biasa kula mboten nurut biasa, tapi kula ngertos nak jenengan kiai. Ya iku beda, tapi nak terus ra roh blas. Aku sapa? Ya manusa kados kula. Kiai to, blas mboten. Kan wis mangkel kan? Jadi beda, makanya murtakibul kabira sing nglakoni dosa gedhe asal yakin itu dosa iku jek urung kafir, mok fasik, napa? Tapi kalau mungkiri nak zina iku apa haram, terus dekne meyakini iku halal, iku malah kafir. Senajan to ora zina. Senajan to? Lawa misuha dalan Gus padane kafir mante wong nafakang nafekno sapa man ngingkari sapa man di musmain maring barang semusma ale awis dabah utawa ngolehna sapa man kazina kaya dene dosa zina. Ana wong kok berkeyakinan zina iku halal. Lah iku berarti kafir karena merubah status. Merubah apa? Status faltasma mongko ngrungokno sira. Wajibun nan wa iku wajib nasbu imamin utawi ngangkat imam adlen kang adil. Wajibun nan wajib nasbu imam ngangkat imam adlen kang adil. Dadene khabar muqaddam yang salus.
Bisar iklan syarak. Fa'lam kau ngerti ya sira la humil akli ora kok kelan hukum akal. Jadi orang itu wajib terlibat dalam nasbul imam. Lan nek ana pemilihan presiden utawa bupati utawa gubernur wajib milih. Lah nek ora ana sing saleh ya milih sing aqallu dararon apa aqallu dararon. Misale kowe ning NTT kandidat kok kafir kabeh, ya milih sing aqallu dararon bil muslimin apa aqallu dararon bil muslimin tapi tetap wajib milih. Jadi misalnya ngene ya ning NTT misalnya. Calon gubernur kok kafir kabeh utawa non muslim kabeh. Iki ortodok. Orientasine gedhekno gereja. Sing iki Kristen sekuler. Ora roh gereja, pokoke rohe sama-sama bangsa Indonesia. Wong Islam wajib milih sing iki. Karena dia tidak punya fanatisme pada agamanya. Paham ya? Berarti ini aqallu dararon bil muslimin karena tidak punya orientasi membesarkan Kristen. Paham ya? Atau sama-sama fasik, iki dosane mateni wong. Paham ya? Iki dosane mok ning klub, ning klub malam. Lah dosa ning klub malam urusane dhewe, tapi nek mateni wong kriminalnya lebih tinggi. Paham ya? Jadi misalnya bodoh-bodoh fasik kita milih sing aqallu dararon apa? Aqallu dararon. Dan misalnya ning Amerika, kowe dadi warga Amerika, presiden sitoke terkenal Islamfobia, sangat benci Islam. Sing sitok sangat liberal. Ora peduli Kristen, Islam, Yahudi padha kabeh. Wong dekne ora tau ngaji, ora tau fanatik gereja, ya kita harus milih ini. Karena lebih tidak ya karena ndak punya orientasi apa-apa. Paham ya? Jadi kemana milih itu tetap wajib. Kadang-kadang wong-wong sing ora tau ngaji kon, wah anak fase kabeh piye? Berarti ngajine rong khatam. Fase kabeh milih sing aqalli dararon apa aqallah dararon apa aqallah dararon. Ya itu kan otomatis kan? Napa? Otomatis. Ya misalnya ngene lah. Kowe iku dhe anak wedok, ana supir fasik. Fasike iku tukang tombok togel. Sing sitok nyuwun sewu fasike iku merkosa. Ya padha-padha ora ono pilihan ya milih bis sing muk tukang tombok. Karena ora ono kaitane mbek pemerkosaan. Ngono kan otomatis milih sing aqallah dararon. Ya jadi kalau sama-sama fasik milih yang madharatnya paling minimal. Ngono kok ora barbar. Mulane wong aja kuper to. Tetep mikir. Islam itu selalu menyediakan jawaban. Mau karena dalam kaidah fikih jika ada dua mafsadah kumpul maka milih akhaffuhuma dararon paling madharate paling minimal. Tetap ada pilihan. Bukan terus kayak tadi kita kan mungkin sebagian saudara kita hidup di NTT. Kan mungkin semua kandidat bupatinya non muslim atau hidup di Papua mungkin semua kandidatnya non muslim. Kan tidak punya pilihan. Terus gak milih ya keliru, tetap harus milih. Tapi milih sing aqallah dararon. Kan kalau aksara naf'an kan gak mungkin wong padha-padha ngono kan. Milih apa? Aqallah dararon. Ya misale kok ngene lho. Ditakdir omamu iku nggon ula, sitok nggon ula ijo mek kobra, sing sitok mok ula piton utawa ula tali pijet, ya milih sing awor ula piton. Lumayan kan gendut ngono. Tapi aja sate, maksudnya yo tangganan. Kan ini lebih gak bahaya. Lebih gak bahaya. Lah tak mangan aku Gus ora doyan mau piton yo mikir kan. Tapi kan awal kobra atau ula ijo lebih bahaya. Ya jadi pilihannya itu jawab hasil ya kalau masalah fasik itu pilihannya apa aqallah dararon apa aqallah dararon. Fale samangka ora ana apa nasbul imam ruknan iku termasuk rukun yuk takodu kang den yakini apa nasbul imam fiddin dalam agama. Kamu ndak usah memaksakan khilafah atau memaksakan ideal mergo nasbul imam tidak termasuk ruknan fiddin, tidak mendesak-mendesak Ahmad. Jadi kemana ini? Kamu tidak usah memaksakan sistem terlalu. Sistem apa harus apa enggak perlu seperti itu. Karena nasbul imam itu laisa ruknan yu'taqad fiddini. Mulane kados Mbah Mun nggih fleksibel. Saraku wong alim-alim delok sistem pemerintahan cek republikan, cek mamlakah, kerajaan, cek sistem monarki itu rada do fleksibel. Mergo masalah nasbul imam dalam mazhab Ahlussunnah wal Jamaah bi laisa ruknan yu'taqad fiddini. Dadi kira usah ngotot nemen-nemen. Fala tazi mongko aja melenceng sira an amri sang urusane ad-din al-mubini kang jelas. Dadi sing ra rukun agama mbok aja mbok tenani nemen-nemen ora termasuk rukun nek gegerem gak karuan biasa wae napa? Biasa wae. Nah, illa bi kufrin kecuali salah imammu nganti kafir fambidan mongko buah sira ahdaw ing ahdal kafir. Fawa monggo te Allah yakfina iku nyukupi sapa wa ing kita adahu ing pilarane imam utawa pemimpin wahdahu halis wijine Allah. Allah piyambak sing bakal menolong kita. Bi ghairi hadza kalan saliyane kekafiran la yubahu ora oleh apa sarfuhu mecat imam.
Wale salan ora ana sapa imam yuzalu den pecat sapa imam in uzila lamun ilang wa wasfuhu status sifate imam. Jadi misalnya ngene. Kowe milih bupati utawa milih gubernur. Pas mbok milih iku nyuwun sewu gak zina, gak narkoba, gak korupsi. Paham ya? Ternyata di pertengahan jabat dia korupsi. Lah itu kalau dalam kaidah sunnah tidak harus dipecat. Meskipun boleh tapi tidak harus. Paham ya? Tidak harus. Karena apa yang mengharuskan dipecat kalau dosanya sampai kufur. Nah, asal ketika awal dia tidak seperti itu. Ya, tapi kalau dari awal seperti itu ya dari awal kamu enggak boleh milih, paham ya? Jadi misalnya ono wong terkenal korupsi, ya dari awal kamu enggak boleh milih. Tapi nak mbok pilih soleh pas proses soleh jebule tengah-tengah jabat korupsi. Itu dalam agama tidak harus yuzal ya, tidak harus yuzal. Apalagi nanti kalau di yuzal terjadi fitnah azimah, misalnya dia punya power yang kalau dipecat bikin hara, malah sebaiknya tidak usah dipecat. Mergo la imamun husum khairun min fitnatin tadum. Miling apa? La imamun husum khairun min fitnatin tadum. Karena mendongkel satu kepemimpinan yang melahirkan fitnah besar luwih apik aduk toleransi meskipun dia fasik. Nah, mergo mau ada pemimpin koruptor misalnya. Nak mbok pecat, ndekne gawe prahara atau gawe tragedi nasional. Tapi nak mbok barno paling banter mau korupsi, misalnya seperti itu. Tapi ya syukur-syukur ya agak usah korupsi. Tapi misalnya ini cerita, kan tentu kita mikir kondisi paling lebih buruk apa? Lebih. Ya terutama ke bayangno model-model Timur Tengah. Timur Tengah kan gitu kan. Misalnya daerah-daerah tertentu ya Saddam Hussein lah dulu zaman cerita Saddam Hussein yang jangan semua Timur Tengah Saddam Hussein lah sudah yang contoh. Dulu Saddam Hussein kan menggulingkan pernah paman, akhirnya terjadi revolusi. Ketika Saddam mikir ya revolusi. Artinya gini, setiap satu pemimpin tidak ideal digulingkan kan melahirkan tragedi kayak Libya dulu. Orang kecewa dengan pemimpin sebelumnya. Dikudeta Pak Gaddafi kan? Pak Gaddafi dikudeta terus akhirnya Libya sampai enggak berbentuk negara sampai sekarang. Artinya kalau nuruti ideal, malah sebuah negara itu enggak punya pemimpin. Mendingan korupsi lah, bengak-bengok lah, sementing dia pemimpin. Karena kalau digulingkan malah kelasnya tragedi apa? Tragedi. Mulai santri yang ngono, zaman akhir mondok kudu kafet khusyuk ngene-ngene. Iku masalahnya nak ora borusin ning pondok, iku malah ngegeng tok ndi-ndi. Oh coba dino Imam Syafi'i ora zamane. Paham yo? Dadi kampangane yo nak ora mondok luwih ngeri. Tapi nek mondok yo bayangno ideal kok Imam Syafi'i, Imam Malik. Bocah kok awar zaman akhir kok bayangno ngono. Wis keliru. Terus bapak elang bayangno ngono iku yo luwih keliru. Wong eling turunane sapa? Bapake dhewe iku bapake lho maca juz samae ra iso, bareng anake ra hafid ngamuk. Yo dekne dhewe latihan ngapal Al-Qur'an. Mana kula kepengin wali murid tau setor kula, ben ra nuntut anake nemen-nemen. Angger ra tau setor ngono iku. 4 tahun kok ra hafal. Lah jenengan wis 3 tahun ra hafal blas. Aneh-aneh. Nak bab iku aku bela santri yakin boleh. Oh nganti mati tak bela nak bab iku. Kadang wali murid ya ora tau diri yo. Karwan dekne ora iso maca kitab. Ya iya anak kula mun saged maca kitab ta ora. Padahal mondoke 7 tahun. Mun jenengan maca pesolatan. Ndekne dhewe maca pesolatan Jibril ra iso anake kon maca muin apa gledek tanpa harokat. Aneh-aneh. Ngono jenenge ra tau diri yo. Kula nate guyon tak kenang tenan, guyon ilmiah. Kula nate sak ruangan. Hanya beracara umum sak ruangan. Sak ruangan ambek desane Pak Kures. Ada Habib Husain, ada Habib Ali. Habib Husain mertuane Mbak Najwa. Ono Habib Ali banyak pisan-pisane Pak Kures. Mau guyon tok pancen wis bar acara guyon. Guyon paling menarik itu ada yang ajudan dulu teman akrabnya Gus Dur. Ketika Gus Dur presiden. Guyon tok Habib guyon. Jadi Mahathir Muhammad kan jadi PM itu umur 90 tahun, no? Singkat cerita ada seorang Malaysia diomongi mbek bapaknya. Anak ini ketika masih SMA, nak belajar yang benar biar kamu pinter nanti jadi perdana menteri kayak Mahathir Muhammad. Anak ini akhirnya kuliah S1 doktor. Doktor sampai umur 30 tahun, 35 tahun dia sudah doktor. Bapaknya umur swida. Ternyata pas bapaknya umur swida Mahathir Muhammad jadi perdana menteri umur 90 tahun. 90 tahun Mahathir jadi perdana menteri lagi kan, kemarin kan Perdana Menteri tertua di dunia kan Mahathir. Makanya termasuk yang inspirasi Pak Ma'ruf Amin, jabat itu orang yang lebih tua. Anaknya gentenan, bapaknya itu Pak, belajar yang benar, biar nanti kalau 90 tahun jadi PM gak Pak Mahathir. Bapaknya wah, semane.
Karena masih mungkin kan? Bapak wis swidak tahun wis watuk-watuk digandane. Pak, kalau jadi orang tua belajar yang bener, biar pas tua banget jadi perdana menteri kayak Pak Mahathir. Mergo dekne mangkel wis dokter, udah dokter gak jadi perdana menteri. Akhirnya diamuk bapak itu. Paham ya, Pak? Bang to kan. Kadang-kadang wali murid kudu dikandani gak ngono mau targetnya berlebihan. Itu tobat wong ora usah ngono wis pokoke ya nak target ya oleh ambisi ya oleh tapi ya ngoco le. Zaman akhir anake karep ya mondok ya lanyah ya bener ya saleh. Ya wis jenenge Pak sing mondok kono pokoke berlebihan ngono. Tapi sing ngomong jo kowe, nek wis ngomong dosa sok ladap. Aku kiyaine sing ngomong nek macen berlebihan targete. Aneh-aneh wae napa? Aneh-aneh. Masalah pemimpin ya padha ngono. Wong pemimpin zaman akhir wong ora nabi kok ya pemimpin ya saleh ya sayang rakyat ora tau salah. Ki iku gawe syarat bupati ta syarat dadi nabi. Ayo takok. Paham? Aku penting pemimpin saleh ora tau salah peduli ya kowe gawe syarat dadi bupati apa syarat dadi nah dadi bupati wis pokoke asal umume wong ngene ora usah berlebihan. Mulane nek kita alisuna piye ora oleh dipecat asal saleh ra nganti kafir. Maksudnya itu terutama tadi ukurannya apa? Kalau dipecat malah terjadi praha. Ya terutama gak cerita di Libya. Orang dulu kan ketika membayangkan golekan Saddam kan urusan selesai karena Saddam Hussein dianggap oleh musuhnya sangat biadab. Setelah digolengkan ternyata revolusi sampai sekarang Irak itu gak berbentuk sebagai negara. Rata-rata kan gitu kan kepenggulingan pemimpin rata-rata Pak kayak Sewu di Syria kan orang kecewa dengan Bashar Assad mau digolengkan. Bashar Assad gak mau. Akhirnya kan Syria sampai sekarang kan gak berbentuk negara saking kreditnya. Beda andai kan ya sudah seperti itulah gak usah dijelaskan panjang lebar walhasil mau kula ini nerangno kenapa akidah Ahlussunnah seperti ini illa bi kufrin fam bidanna ahdahu fa wa yakfina adzahu wahdahu bi ghairi hadza la yubahu sarfuhu wa laysa yu'zal in uzila wasfuhu. Jadi kalau ada salah-salah yang selain kafir, apalagi salah itu bisa dimaafkan atau salah itu lebih ringan ketimbang kalau ada revolusi chaos, maka kita harus menoleransi. Mulane wa hadza ma'ali Ahlussunnah wal Jamaah kama alil qaida yuktafaru fid dawam ma la yuktafaru fil ibtida. Nah ini dalil Mbah Mun al imamul ghasyum khairun min fitnatin tadum. Imam sing lacut utawa pemimpin sing yacut sing fasik luwih apik timbang fitnah berkepanjangan. Elinge napa al imamul ghasyum khairun min fitnatin tadum. Bahwa imam fasik is fasik-fasik sithik iku luwih gampang kita toleransi timbang nak digolengno jadi praha. Ini contoh paling gampang Syria sama Libya. Itu kayak apa orang merindukan pemimpin adil bareng digolengno sing fasik malah terjadi chaos. Chaos terus panjang. Sama alhamdulillah kita dadi ahli sunnah apa wal jamaah sing duwe paham apa al imamul ghasyum khairun min fitnatin tadum. Ya maulah misalnya kita bojo cerewet ngene-ngene wae sabari wae. Luwih lara status duda wis dah ngandel. Kowe pegatan. Terus meneh wong pegatan dititeni lho mek rondo-rondo. Iki dhisik ndek bojo ayu, cerewete dipegat. Sampeyan aku nang dikonokno. Kan terus ribet kan? Akhire wong terus trauma, mbek raimu trauma. Mergo pemene pegatan ping pindho, ping telu wong kan nggih padha wong wedok kok sering dipegat sing lanang. Wong liya ngawin kan yo mikir. Kabeh wong lanang ra kuat. Ya tapi nek kowe sabar, kan paling banter mau diujar-ujari tok. Tapi metu-metu kan gagah, di bojo duwe, anak piro? 5. Padahal sering tukaran anak dia anak, itulah istimewanya kami. Wah. Ala keren kan? Tukaran terus tapi anake wae. Wan jos apa? Jos. Wis termasuk keajaiban dunia kan malah keren. Paham ya? Dadi wong yo mikir sing luwih ekstrem. Ya padha kowe endi? Atuk Joko tua asal untuk bojo asal wedok. Ya atuk untuk bojo asal wedok. Timbang golek ideal akhirnya ra entuk. Sing ideal ora gelem mbek kowe kan akhirnya ribet. Aku golek bojo sing nasab, sing pinter, sing hafidhah, sing qanaah, sing ayu. Ya ora ono, umpama ono ora gelem mbek kowe kan. Lah akhirnya piye ya atuk rabi asal wedok. Kan terus gagah, payu ngawur. Ya cuman yo aja resepsi mari wong dosa. Iya kan? Oke. Waduh eleke resepsi agar wong delok ngenyek, agar wong delok. Ah mari dosa, cara ngene mari dosa. Mari wong komen apa? Mari wong komen.
Dadi ribet. Biasa wae wae rabi. Supaya mati sok ya mati. Rasa udang-udang kanca ya mati. Sing wae mlebu neraka ya mlebu. Sing wae swarga ya swarga. Ning swarga malah lali kanca, saking widadari malah ra buta kanca. Nah yang dibojo ning donya wae elek cerewet ning swarga widadari akeh malah lali apa? Kanca. Ning neraka tambah lali siksa. Dadi sine wong gampang lali mon sampe ngandel kula. Neraka ya lali kanca, ning swarga ya lali kanca. Ya jajal lah wis. Wa'mur bi urfin. Wa'mur lan merintah sira bi urfin kelan barang apik. Wastane lan ngeduwi sira namimatan ing adu-adu, wakibatan lan ngeduwi ngrasani. Mergo ora kebutuhan pokok, eling-eling apa? Ora kebutuhan pokok. Wa khoslatan lan ninggalo ing tingkah namimatan kang terwodo atau kang tercela. Jadi kamu harus punya perilaku yang baik, jauhi apa ngedu wong, ngrasani dan semua perilaku yang buruk duwi. Kal usbi kok dene ngrasa bener dhewe wal kibri lan takabbur wa da'il hasadi lan penyakit hasud. Wakal miroi senengane debat sing ora penting wal jadali lan debat nggo hadzun nafsi. Dadi mirok jadal ku debat nggo menangi dhewe. Tapi nek debatem krana ngangkat agamane Allah niku wajib. Mergo ora hadzun nafsi, ora hadzun misalnya kaya kita, kalau nanti diparani tiang ateis itu tadi Pak Bak, saya akan selalu ateis kalau Anda tidak bisa menjelaskan Tuhan. Karena pikirannya orang-orang ateis, orang komunis apa? Agama itu candu, orang itu bingung ngadepi hidup terus menghibur diri dengan adanya surga. Cara pikirannya tiang-tiang apa ateis, jadi agama itu candu. Orang enggak siap dengan problem hidup kemudian menghibur diri dengan nanti ada surga dan neraka. Tapi ketika debat sama saya tadi aku kan suwi ngaji mantek entak mon. Ya sudah, kalau kamu nggak percaya adanya Tuhan, anggap saja kamu itu tidak percaya adanya faktor alam raya ini. Berarti alam raya ini dimulai dari ketiadaan. Ketika saya beri penjelasan, lah Tuhan itu menurut Islam ya sesuatu yang ada itu. Akhirnya dia mau Islam lagi. Bahkan dia ngomong, lah mulai dulu menjelaskan Tuhan seperti itu, saya akan mau. Muna Tuhan gak jelas-jelas. Tapi sebenarnya makanya kita itu sering salah jen rapati ngaji Quran. Sebenarnya Allah ketika menjelaskan Tuhan itu urutannya am khuliqu min ghairi syai'in. Kalau alam raya ini tanpa Tuhan, berarti alam raya yang maujudat ini didahului oleh al-ma'dum, apa? Sesuatu yang tidak ada. Berarti alam ini disebabkan oleh ketiadaan. Itu kan cara akal ora ketemu. Wong sesuatu yang maujud kok diciptakan oleh ketiadaan. Mulane Quran takoke am khuliqu min ghairi syai'in. Nah, syai'iku huwal maujudu, berarti kalimatnya digawe gampang amkhuliku min ghairi maujudi. Lho ngajimu ora tau ngono iku apa? Ngaji men golek barokah ngono iku dadine. Ora ono mikire blas. Kula tetep ra rido, sono golek ngaji tetep golek ilmu, paham nggih? Soal barokah iso otomatis. Ora dari awal koma golek barokah. Tarife gak paham lah sementing barokah, ora paham kok barokah ning diledul tulu aneh-aneh. Nang golek ngono kiai aja aku, golek sing kiai barokah ben padha ora pahami pisan wis. Dadi yo ngaji terus Fatihah mugi-mugi barokah murid itu maca Fatihah ribet kan. Maksudnya iku ya ngaji ku ben paham. Mayuridillah bi khairan yufaqihu fiddin. Nang paham ku otomatis barokah. Nah, soal menghadiahi Fatihah itu bentuk penghormatan, orang golek barokah. Lah nek dhewe golek dhewe barokah dhewe berarti kowe ra Fatihah mualif, kowe egois golek barokah dhewe. Paham? Dari mualif Fatihah ora tok aku cung. Lah kula menyen golek barokah piye mbak ra kangge jenengan. Bener Fatihahku, kita Fatihah mu'alif bentuk penghormatan. Supaya Fatihah itu ya milik mu'alif. Kalau kita sendiri wis untuk barokah. Faham iku wis barokah, napa? Faham iku. Kok kowe rabi lho, nduk rabi di bojo cerewet, iku wis barokah. Keceluk ora jomblo iku wis keren, napa? Keren. Nah, tapi kecuali nganti diusir wae ya ribet jeneng iku ribet. Diusir kok masalah numpang. Sunai wong numpang jan ya diusir. Lah nek kono sing numpang kowe kan kowe iso ngusir keren kan. Ya, tapi dia musuh wedok ya ora keren. Musuh ya preman sing tatonan terus ke menang keren. Menange mbek wong wedok wis ora keren blas padha wae. Wakal mirok lan kaya dene debat wal jadali fa tamit mongko tetanggono sira. Dadi walhasil jangan debat sing hadun nafsi. Wa kunana sira kama kana kaya oleh ana sapa khiyaru khalqi sapa makhluk-makhluk sing pilihan. Kowe nak niru wong-wong pilihan khalifah khilmen, wong sing selalu aris, selalu apian, tabian tur anut hakim maring kebenaran. Fakulu khairan mongko dis kabehane kaapian fitiba iman ing dalem anut wong salafa kang wis dhisik sapa man. Semua kebaikan baru kaya anut wong dhisik.
Lawa kullu syarrin uta saben-saben kaelian fibtida iman ing dalam gawe-gawene wong khalafa kang guri sapa man. Angger pikiran sing aneh-aneh iku gaweane wong guri-guri. Nek pikiran sing bener-bener gaweane wong di wa kullu hadin di saben-saben hidayah Nabi qatra jahat teman-teman unggul apa hadin. Semua hidayat sing datang dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mesti qatra kelas A, semuanya bersifat unggul, apa semuanya bersifat. Artinya niku kowe urip kok anut panduane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku urip sing bersifat unggul, ora nuruti nafsu. Sale kowe di bojo cerewet ya wis wa asiruhun bil ma'ruf. Ora mbok lawan nuruti nafsu iku harga diri wong lanang wis berarti kira anut Kanjeng Nabi. Anut Kanjeng Nabi wis ngadepi ya sing santai wae sing bener. Fama mongko te apa wae ubi kang halal napa ma ifal nglakono sira. Wadak lan ninggalo sira mak ing perkara mem yubah kang ora den menangno apa ma. Patabi mongko anut sira as-sholihah ing wong saleh miman sanging wong salafa kang wis kliwat sapa man. Anut wong saleh sing dhisik-dhisik wajanib lan ngedohina sira al bid'ah ing bid'ah miman sanging wong khalafa kang guri-guri sapa man. Wong saleh dhisik nek ben dakwah ya dakwah wae sing ikhlas ngandani wong, bahkan do seneng ngandani wong secara siron, secara saya ngandani wong ae kudu dipasang panggung sik, kudu MC sik, kudu ketok wong akeh. Iku tak kandhani tetep ya ana gunane tapi iku jenenge ra dakwah iku nek ngandhani ya ngandhani ae dhisik wong saleh ngandhani wong ya diparani guyon santai dikandhani ngaji ora aku tak kandhani tak gekno panggung sik MC ini muni aku Sohibul Fadilah lho lagi tak kandhani atek kowe muni aku Sohibul Musibah ora tak kandhani ya ora ana dhisik ngono ya ora ana pokoke butuh ngandhani ya ngandhani butuh ngaji ya ngaji nah awas ke sampeyan. Nah soal kowe sampean pidato mularis ning panggung ngono niku kowe aja terus mbok takorup ning Allah ya ora ana. Ora kanggo gak ngangkat yo cara ning ngarepe pangeran. Maling ngangkat ekonomimu tapi gak ngangkat nek cara pangeran gak ngangkat. Ngangkat yo dakwah secara ikhlas. Fata bi sholihah mimman salaf. Kaya kate cerita Sunan Giri wis ngekeki tongkat wong wuta, ngekeki klambi wong wuda, ngekeki mangan wong les tapi dakwah ora perlu panggung. Tapi ki aja anti panggung. Piye-piye iku mari siare Islam. Wong dangdutan wae ana panggunge pengajian ra oleh ana panggung. Iki bandingane iku tok ora usah sak dhuwur-dhuwur. Aja mbok bandingno dakwah zaman wali songo ya kedhuwuran apa? Kedhuwur. Dadi iku halal mergo bandingane haram. Wis iku tok. Aja dhuwur-dhuwur. Sing dhuwur tenan nggih dakwah secara ikhlas. Syukur-syukur sirron karena dengan cara sirron itu yang dikandani tidak tersinggung.